Merengu tari wedding. Selamat sore juga, terima kasih. Mbak Fitri pun aturaken rengunipun kelangenanipun Pak Jemojo.
dina iki ya. Iya Dik Fitri. Nggih. Mengke nek wis paripurna lagonipun. Nggih. Menika nyaket kalian Pak Demodo. Pak Demodo. Lagi langgame wis rengu. Nggih. Ki angko kudune iso mengkuwerdi ayo nyedak sing nganggo jas ireng supaya awake entuk Mbah Modo ingkang agem sing nganggo jas ireng sing mriku niku lho. Jas. Nggih, kontraktor pemborong Jakarta. Alhamdulillah. Lancar sukses. Nggih. Leri iki mau liwat QRIS apa transfer apa langsung tunai mawon Dik. Tunai mawon. Ben iso didum kanca-kanca aku ngono. Lah ya pas to Dik aku ngono. Pas ngono, Ya, Mas. yo dirampung dhisik. Pas pokoknya anggere sing ngaturke sliramu. Pripun, Mas? Ayo tak jak nyaket karo sliramu iki gen pirsa. Pak Pirsa Demodo kalian ki sing Pak ndi? Demodo.